Mas, kalau diambil SD itu marah, Jon. Sarume keri, sarume. Mas, kamu bisa melindungi, Seketop, seketop, seketop. Mas, entah ijo lah. Mesti ora wani ngene iki. Makane aku bilang iki yo gak usah rondo, nang loro gak apa-apa. No. Bojo loro. Ora apa-apa sih. Aku penting. Loh, bojo. Ben aku. Sampai limosin, ayo gini sampai ini
siji aku ya. Aku tetap siji dek. Aku golek loro kegeden. Acek kowe siji. Loh, ya siji wong setia. Setia aku kok ya Allah. Aduh. Sopo? Lah sopo? Mbak Sopo. Bahasa Primbet. Bahasa Primbet kuwi lho. Mbak Sopo sing nanggap? Iya, Fitria. Mbak Fitria. Fitria. Engkang pundi wonge? Ora ro endi? Ora ro, ora ro. Kuwi lho. Endi? Kuwi lho. Nyuwun sewu Mbak Fitria. Ning ndi? Ndi kuwi lho cok. Kuwi lho. Nyuwun sewu Mbak Fitria. Niki wau nanggap ganongan lek laris manis kondang wangon-angonan. Kondang opo? Masana ya? Rene gergojekan gergoyan goyang kayak mau nopoi rumah saya lo. Mau nake hendak bayaran? Lo tangan mau gila nih nungguin deh lo. Gila lo gila. Orang orang. Hei, rata-rata. Iki tenaran. Aku kira masalah kue bengok. Dah kue lah. Hei, ini terus natap lo. Iki tenaran. Nyawa. Rene ditanggap kon ganong. Kau orang ganong kok gergoyanan kayak mau bayaran? Gak utang. Kayak apa loh, si tak bayar Mbak Fitria. Kau Mbak Fitria mohon bayar aku. Aku tangkal lo mulai no. Pesta ke ganong aku pengen netrekan. Sawi aku netrekan. Iya, was. Ayo cepet. Ayo pengen ganong, pengen ganong. Monggo, pancine hari mau, nggih, monggo. Kok